Yo. Yo kasih tepuk tangannya yo. Coba tepuk tangannya mana dong? Nanti Pak. Ini ya Pak. Kin Solikin re. Ini ya. Sama nanti apa sih? Ada apa? Delok. Kuatin delok. Iya. Rene ki delok. Delok. Lah kok pakaiane ne? Gak oleh. Yo gak oleh. Lek makan ngene iki kudu ganong, kudu melo. Lah wong pakai aku dhewe, aku gak nyele pakai aku kok. Oh sampean gak nyele pakai aku? Nah, tapi kok podo? Sama. Lah iya, sejene. Iki lho. Oh. Iku warna ireng. Iku. Lah apa kok pijak? Wong iki warna abang. Iku ireng goblok, iku ireng. Nah iki baru abang. Lah apa? Lah abang ngene lho. Abang. Endi sih ireng? Rene. Sing cilik wis joget. Masih ya wis joget, adike wis joget. Karek sampean tok sing durung. Enak. Lah apa kok enak? Iku joget, kayak duit. Iku joget kayak duit. Lho aku durung. Rungokno ta, Rini yo. Tuan rumah mau wis bisik-bisik. Wate disawer kok melbu. Lah awakmu lha apa kesusu melbu? Gak oleh. Gak oleh. Nang kene joget sih. Nanti aku gak oleh melbu. Gak oleh, metu. Metu. Kok cek angele. Kok kon metu mak ya angel. Loh, hey. Lah apa sampean rono iku? Duh. Kok iso kakan cocok iki lho. Sampean tak ngongkon metu, Pak. Lah ya aku kate metu apa bocah lho. Kok tak kepelek cakep wong, Bu. Lah sampean nate metu nang ndi? Ngono, metu nang jopo. Iya, iku kuwalik. Metumu iku menjero. Menjero. Iya, Pak. Di metune iku nang jero.
Waalaikumsalam. Gini, joget turun. Kenapa melok-melok? Apa ini? Joget. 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 Joget ya apa? Ya kayak aji mau loh. Eru, Eru. Acak cek cek. Lho, gak loro ae. Bodol balik. Bojo ya. Coba sih. Ada. Lapo. Sakit. Lah kok jare gak loro? Yang legrek. Lah lapo kok legrek? Jare sapa? Jare sapa? Balik sapa? Iki lho deloken. Deloken. Apa? Baru. Arek eleke didelok. Maksud deloken jogetane. Ya apa? Oh doleke ngelokno. Sapa ngomong? Sing elek sapa? Hah? Kok ngerti? Makanya tak deloken dhisik. Iki deloken jogete iku deloken. Wush. Shek. Oh iya rek. Dikai apa? Iri. Sopo sing iri? Aku iki takok. Sampeyan dikai apa? Pengen. Sopo sing pengen? Kalau pengen minta. Kok iso kalau pengen minta? Loh. Delan. Ayo Mas, pukul. Wow. Kita kok joget. Nyuntui sampean. Wis mau delok. Wis mau delok sih iki. Lah iya iki lak wis mau delok sih. Heeh. Ayo Mas, pukul. Lah apa aku mau kepuk? Ya kon mangan kon apa? Kon mukul. Tuan rumah itu. Tuan rumah itu. Mari molokno ngapunten. Oh karo. Saya nggak tahu kalau itu yang senanggap. Yang menanggap. Lapo ono ate tuku es kok mau kok nyingkir itu. Oh, tuwek. Apa oleh tuwek? Botol es. Terus kaya aku ngene lho. Apa? Tuwek. Lapo? Oke. Oh kok. Sing apik didelok. Ayo Mas. Lapo mondok? Oh. Kita mbok kok kenapa? Joget. Joget kok kaya ngono rupane. Lah terus siapa? Bisa meniso lah. Joget. Lon.
Wush. Kelenuk. Apa rek mau? Apa iku mau? Apa iku mau? Ngomong ya apa iku mau? Ngomong esok ngene. Iso iku. Rene. Kaole. Kok tambah mbok praktekno. Apa? Ya apa sih? Gini. Sampai nanti joget. Ngene lho, Pak. Aku iki lah anakmu ah. Wah, iki. Lapo? Wis apa maneh? Bujuki ya. Aku gak bujuki. Saiki ngene, sampean joget. Sampean lek joget wong joget iku pencilaan. Lek duweke roto ditemu arek cilik-cilik gak ada duwe. Terus ya kene gorene. Lah, sampean joget to. Terus duweku. Lek pentekno aku sisian. Ya wis joget to sik aman-aman nang aku. Delok lah aman. Sing penting lah aman ah. Ya mikir. Apa? Lapo? Wih. Iku wake. Tung tak bintang. Iso ae lho. Kok ate barang. Begini kan. Iso lapo. Glung. Apa ngono iku? Kan iso nyambut gawe. Temenan. Gak wedi. Dibanting. Kalau dibanting. Pacaran. Enak ae kon iku. Iku gak oleh. Hah? Sapa sing nguruk ikon? Sapa? Bapak. Bapakmu. Bapakmu iku nguruk ngono. Lah sing endi bapakmu? Iki bapakmu.
Astagfirullahaladzim. Lah wong koyo ngene nguruki anake kurang ajar iki apa? Kok meneh aku? Gini. Gini kan. Iki lak tak takoni. Iso nyambut gawe, iso temen gak wedi. Alah. Ono iki lho rungokno. Gak wedi, gak niwani dibanting sakit. Lek dibanting sakit, lek pacaran enak. Loh. Betul. Diseneni. Iki arek sik cili. Ya apa itu bang? Ya apa? Ya apa itu bang? Oh yes. Kok iso iku lho. Iki nih kan. Zaman bahasa Inggris. Sing kuno. Gak ilok ngono iku. Kene kan. Iki sopomu? Adikku mak. Iki mau lak kurang ajar. Bapakmu ya ngono. Wis tuwek gak iso ngandani adike. Lah apa kok amit-amit mau ngomel bu iku? Lah apa mau ngomel bu? Hartaku bro. Oh itu hartamu. Harta karun yang sangat berharga. Lah apa mau gowo? Ono lho wis ngeki sing akeh. Terus Ono gorong. sing Gini. Iko masih tuwek ya goblok. Ngandani arek sakmene gak iso. Awakmu, Lah masa aku goblok. Aku lho bapakmu weh. tapi aku kok sekolahno, tapi aku pinter. Sing goblok sapa? Ya sampean. Masa aku goblok aku tidak tanggapan sampai Pandawa weh. Sampean goblok. Sing ngejak sampean sapa? Ya gak. Mas Dimas iku telepon ngejak aku, Aska, ambek Heru. Mek wong telu tok sing dijak. Mau aku lak takon, lah niki anu Solikin ya napa Mas ngono. Alah lek Solikin sampean jak men celup-celupno kali ngono gak apa-apa Mas ngono. Aku goblok. Goblok. Ya berarti dudu aku tok sing goblok. Lah kok iso? Ya iya Pandawa ya goblok. Lah kok iso goblok? Wong wis ngerti wong goblok apa ditabuhi. Oh ya berarti duduk penabuh tak sing goblok. Penonton ya goblok. Lah wis ngerti wong goblok lah apa didelok? Gak wani penonton. Ya duduk penontonnya tok sing goblok. Lah kok iso? Sing duwe gawe ya Apa? Ayo ngomong. Sing duwe gawe apa? sing duwe gawe pinter. Lah kok iso pinter dhewe? Wong liyane goblok. Kok nek aku gak ngomong pinter aku gak bisa weh. Alah. Wong kok. Lah terus karo sapa? Ayo jokno kene. Iya. Karo sapa? Ketua Pandawa. Aku yang didekengan le. Bu, sing duwe gawe. Ah sapa? Sing mandak boleh. Norot. Aduh. Wis ngale. Gini kan. Iso nyambut gawe. Sok. Temenan. Temen. Gak wedi. Mak. Iso bincalno. Sok. Ayo pukul.
kasih tepuk tangan ayo. Mumbulo. Lah kok kayak kupu-kupu ngene iku? Ancang-ancang goblok. Oh, ancang-ancang. Oh, biar bisa terbang. Oke, pukul. Ambu apa mas iku mas? Apa iku mau? Apa iku mau? Apa? Ambune iki mie pangsit. Ya, iki mari mangan dok asin awakmu. Kok basin kabeh? Sampean. Lapo? Oke. Gak iso. Ayo. Pukul. As. Minta tolong agak minggir nggih, Heeh. Loh. Iya toh? Minggir, heeh. Oh. Coba tepuk tangannya mana dong? Oh. Coba tepuk tangannya mana dong? Ayo. Kena apa, Pak? Aduh, lapo? Ayo, Mas. Pukul. Awas. Himbauan kepada seluruh orang tua untuk menjaga anaknya agar tidak meniru adegan ini. Lapo? Cocokku kobong. Kena apa? Iki nyuruh iki mang. Kayak Heru iki mau. Ya. Ya apa? Selep. Loh, mati sampean. Lah kok sik murup? Aduh, Lapo? panas. Uniku takono Heru. Ketek. Loh,
Kok ketek sih? Heru. Ya apa itu, Mang? Ono mantrae, Pak. Ono mantrae. Ini mantrae. Diputar, dijilat. Lupin. Oh, kaya ore, yo. Kaya ore yo tibakno. Ini ngomong ya. Diputar. Dijilat, dijilat. Terus. Alah. Dasar kau keyong racun. Baru kenal antuk-antukan. Lep. Lagune gak ngono. Kok baru kenal antuk-antukan. Duduk ngono. Baru kenal kok ngajak tidur. Lah iku Ngajak tidur tuh antukan. ngajak turu iku polahe padha ngantuke. Diteran tukan ae. Kono lho. Pukul. Awas. Apa. Ya. Ya wis meneng ya. Meneng, tolong. Meneng. Sampai niki kena opo sih? Kena opo? Belum okas. Aku trauma. Bluke ambul ngogas. Wis seru ngono lha apa mbok pangan ae. Oh pompong iso. Mas, pukul. Apunten. Adik-adik, mbak-mbak, mas-mas minggir dulu nggih. Heeh. Minggir dulu. Ayo, Mbak, ngapunten, radi minggir ke sana nggih. Agak ke sana nggih. Masuk. Dek, halo, Dek. Masuk. Awas. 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 Apa. Lapo mau buak Panas. oh panas. Sampeyan lapo? Hah? Lah lapo aku mbok tendang? Lah malu wong aku guru ngandani kok. Sampeyan niku lapo? Lah ngono. Ayo Mas, pukul.
Maaf. Ah. Coba tepuk tangannya mana dong? Yuk kasih tepuk tangannya ya. Aus.